Asik ngomong-ngomong karong rasani uang, kanti gak sadar amale banjur kecolong. Ayo mumpung turung telat, enggal-enggal deng tobat tinimbang ono akhir. Sebentar subscribe dulu ya. Siro bakal nompo adab menglantaran dosa sepele kang ora dirasakake, nanging gede akibate marang awake dhewe. Hehehe, maaf ya guys. Komentar ya, gimana video ini menurut kalian?